selesai. Gampang loh. Zah, jam bola ini penting loh pelajarannya. Kalah, ngomong jam kok apa pembiar cendol rame gua Siti. Ayo semua semuanya. Ayo semuanya jadi, kemana ini? Santai wae, harus biasa. Apa-apa. Itu apa betul jam? Kau ngajak kanca-kancamu jadi orang tanggung jawab. Orang usah sok pinter, udah itu santai. Ya wis aku melu. Tapi cepat lot ini gratis. Nih, betul-betul ya, gratis ini yang sebenarnya. Dia tuh, aku tak melu ya, tapi dulu tahu. Lo kan, nggak kok bolos pisan-pisan. Tapi aku cek grogi, lek parang karo piye? Aku yo kaget golek ruang Pak Rangga. Santai wae, satpam ora bakal ngenteni ning warung. Cah. Yuk, jam pelajaran ning kantin iki gimana ya? Pak Rangga, ada yang mau ngombe dulu, Pak. Dong balik. Balik. Oh, pakai ya ampun. Assalamualaikum. Iki wong nang lare sing bolos kantin. Waduh, bola sih nyapa. Aku ora ngerti pentingnya sekolah iki. Aku kleru, aku janji aku bakal balenin neh. Aku mau melu-melu Bu, ngapunten. Aku sing ngajak, Bu. Aku ngerti ini salah. Ya, aku sadar. Tapi ya padha ngerti ya. Saiki tak kayak hukuman, ben kalian orang balenin neh. Ngomongin, aku wis ngomong nek bolos iku enggak apik. Muga-muga iki dadi pelajaran kanggo kabeh. Yo, aku nyesel, Cah. Bisa aku ora bakal ngejak bolos neh. Ya wis, aja dibalenin neh. Saiki tak kayak hukuman nyapu nang halaman. Nggih, Bu. Pendidikan gawe masa depan, yo butuh pengorbanan, ayo tak ditunjukkan untuk bolos pelajaran. Pendidikan gawe masa depan, yo butuh pengorbanan, ayo tak ditunjukkan untuk bolos pelajaran. Ibu kuwi sing kena, ojo mandek lan terus pasrah. Banyak akhir cobaan, ayo monggo cepat sukses. Jadi pesan moral sing saged dipundhut saking cerita iki yaiku pendidikan kuwi penting dari masa depan. Butuh pengorbanan gedang diwujudkan aja bolos pelajaran.